Maaf, ngertine ngendi kamar mandine? Ah, mbuh. Lho kok ra ngerti to? Soale aku bocah anyaran ning sekolah iki. Terus aku ra mudeng kamar mandine ning ngendi. Bodo amat. Kok bodo amat to? Aku kebelet banget lho iki. Sekolah iki duwe 2000 siswa. 1000 lanang, 1000 wedok. Kowe isih takon wong liya to? Ngopo kudu takon aku? Kan kebetulan kuwi ning kene. Soale aku kebelet banget lho iki. Mau kan wis tak omongi. Aku ora peduli, bodo amat. Aku paling ra seneng nek sing maca terus diganggu. Aduh, kebelet banget lho iki aku ki. Padalah ampune. Aja ngomong kowe keceret. Ih, terus nek ngentut barang dijogo. Piye to ki cerewet wae ket mau. Yo wis melu aku. WC enek ning mburi perpus kuwi. Dih asem, nyebelin banget jan.